Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saged sowan teng desa pembasmi hama. Apa? Teudan. Teudan. Teudan mapan teng daleme Bapak Kepala Desa. Kepala desa, Mas. Nyewakno desa wonge. Ngawur ora. Panjenenganipun Bapak Sunah. Sunah sapa to, Mas? Sapa? Pak wajib berarti sak dhuwure sunah wajib fardu ain. Ah, Bapak wajib lapor dua. Ora. Pak wajib sarimbit ibu. Garwane kenal kowe? Kenal ta, Mas? Garwane Pak wajib? Oh, kenal lagi bar salaman karo aku kok. Wonge piye? Wah, wonge cilik lencir lho kowe. Jenenge sapa? I jenenge Bu Wajib. Ora asmane kok. Lah iya. Bu Wajib. Lah asmane Bu Wajib ku lho sapa? Lah iya garwane Pak Wajib ki Bu Wajib, Mas. Ora kenal lho. Lah sapa asmane? Ibu Sri Yanti dalam rangka khitanan panjenenganipun Mas Konidin Abidin Koltepak. Abidin wonge wis Mas Abidin Koliki. Nah. Wis gedhe lagi disunatne ya. Lah iya, ngono kok. Wah, sing sunat kok ngopo ya tedhas pesone disunatno. Ndahne oleh kotot. Wis gawedine lagi sunat. Wis sunate wis demben iki lagi syukuran. Heeh. Alhamdulillah nggone Pak Kepala Desa luar biasa. Piye, Mas? Wonge grapyak semanak. Penjenengane Pak Wajib wis jan piyayine hebat. Wis roh wae omahe, daleme. Ngapa, Mas? Daleme lho omah ngarep wae roh saking hebate. Beras, mie, gula, tumpuk-tumpuk. Wedan edan tak kades ya sono kuwi, Mas. Beras, mie, gula tumpuk-tumpuk. Pak Wajib ya sono kuwi. Wis roh omah tengah. Apa? Snack gedang mie tumpuk-tumpuk. Wah, ya Pak Wajib ya sono kuwi. Wis roh dapur. Apa? Mie, gubis, sayuran, wortel, tumpuk-tumpuk. Pak Wajib ya ngono kuwi. Werung roh jedenge. Apa? Gombal tumpuk-tumpuk. Pak Wajib ya ngono kuwi. Rumah sam. Ora sempat mbah-mbah, Mas. Daleme hebat lho. Heeh. Apik, bangunane apik, ketok mewah, tingkat pisan. Tingkat pisan cuma sayang, Mas. Nyapa? Jedinge. Jedinge nyapa? Ora ana ciduke. Kurang ajar kowe kok iso. Iki mah apa ki modern ora gawe ciduk, gawe wastafel, gawe shower kok ciduk. Tenan Mas, kamar mandine kuwi wombo, bae cuwilik. Ora enak ciduke. Heeh. Akhire terus iki. Akhire terus aku bar pipis wis tak celupne aku lho. Ben ketokane ora. Oh pipis mbok celupne lho kabeh ning jeding pesing goblokmu lho. Lah piye? Lah memang kok geger. Kamar mandine kuwi lak cedhak gone dapur, Mas. Dapure sapa? Dapure Pak Wajib. Pak Wajib mbok dapur-dapurne, pawone. Pawone Pak Wajib. Lah, pawone cedhak dapur. Heeh. Lah wis nyuwun sewu niki kok aku ya omong apa anane, Mas? Iya. Jedinge ra ana kancingane lawang, Mas. Dadi jedinge Pak Wajib iki gak enek kancinge. Heeh, ge cedhak dapur akeh wong wedok masak. Aku arep pipis nek sampe iki ra tak cekeli didobrak kon jopo kewirangan aku. Heeh. Akhire terus sikilku tangkat setok ge nyengkel lawang. Tek terus aku nguyuh. Kuwi nek lanang iso. Nek wedok ngene ora jlembret kabeh kok. Rumangsamu kuwi kok Pak Wajib. Heeh, sunat, Mas ya. Luar biasa. Hmm. Disunatne iki muga-muga putra sing dikitanke utawa putra sing ditetakke dadi putra sing piguna, dadi putra sing soleh iso migunani tumrap nusa, bangsa lan agama. Wah, jan. Gek awake dhewe mampir ning ruang tamu. Ning ruang tamu lagi lungguh bagian dapur. Heeh. Wis usung-usung nggawa kopi. Awake dhewe diliwati ser. Leset dilethek. Nggawa daran, Mas. Heeh. Awake dhewe lungguh tek, wonge terus mlaku neh. Dilewati neh. Terus akhirnya terakhir nggawa aqua karo buah gedang, Mas. Heeh. Dikit-dikit lah kok awake dhewe ya diliwati meneh, Jan. Hebat kene. Hebate bilang plus sinoman kene iki hebat lho. Terampil, terengginas, tur ya cepet. Kok iso, Mas? Saking cepete nyuguhi wedang teh urung tak umbe diundur neh.
Orang cepet diombe kok. Langitku ben adem kok iso. Luar biasa jajane ning lodong piye mau? Wah. Pak, anu Pak, Pak wajib. Nek nyuguhi mbok yo aja nyuguhi jajan menipu to, Mas, Mas. Apa enek jajan kok menipu lho? Buktine ning kono kuwi lho. Jajan menipu jajan apa? Disuguhi kok kong guang. Bleke? Heeh, kong guang tak buka lah kok isine rengginang, Mas. Kula rak sumbut karo ade. Aku ijek ora nyapa-nyapa. Untunge renek wong. Ngopo? Umpama enek wong akeh aku kisinan aku. Nyapa? Neng meja to? Neng lodong enek bunder-bunder putih ngono. Oh, jajan Mas kuwi. Tak kira lak kacang atum. Iya, bareng tak pangan lah kok kapur barus. Mosok kapur barus dilebokno lodong kaya kebaca. Ha ya wong ora ngerti kok jenenge wong ning kene awake dhewe ketemu karo warga Tiudan kuwi wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Apa nek awake dhewe rono mau? Nggih, matur nuwun nggih. Nun. Lho, maksud e napa to Pak Ni? Ada ono. Niki to Pak. Anu kagem kula ni. Wah, sing rojok kandel mboten nenten, Pak. Lah tapuk pisan niku. Ki wis matur nuwun sanget. Mbah Tunggul Sari. Heeh, betul. Wah, luar biasa lho niki. Iya, Mas. Ibu-ibuke lho sampean deloken. Napa? Sing enom jan wayu-wayu. Apa nek sing jilbab pink iki yo leh kemau ayu. Piye piye wae kese kalah ayu. Saking kemayune weruh apa ora? Napa? Jilbabe lho cape ra diklentek ngene. Iya ya iki rumangsamu lah mandak megal-megal bokonge gedhe sisih kok. Lah nek kuwi ra apa-apa to Mas. Iki sing wedok nek enom ayu lho, weruh sing mbah sepuh kae to, Pak. Sing ndi? Sing jilbab ireng. Apa klambine biru? Heeh. Ngisor jarik? Heeh. Beyuh kok iso nyawaprut. Untune entek Mas kowe wisan kok ya. Untune entek ya wis ngono kuwi. Atur minyake awakmu kan ya ro. Hah, tenan sing enom-enom ngene iki. Paling tidak nganggo parfum minyak wangi Casablanca Rexona. Menandakan iki seneng menjaga kebersihan, Mas. Heeh, bareng Mbah Edok, Mang. Wah, jan simpangan karo aku. Ambune apa? Remasontok ya. Kowe berkerian, Mas angin to, Mbah? Rumangsamu lho mbak-mbake cantik-cantik lho sawangen to. Ora kaya kowe wong ora pantes belas. Ngapa? Lah deloken awakmu iki lho. Ngapa? Kulite ireng wedaan putih malah ketok kelawu. Ora pantes awake ireng klambine ijo sawang saka kono kaya madu mangsa lho. Ora pantes belas. Ngelak aku apa? Kaya madu mangsa. Ireng kelawu. Awakmu ireng. Ireng kelawu lho iki. Ireng kelawu ya ben Mas. Lah nyapa? Kok iso? Sing penting ireng-irenge kaya kene ora tau ditahan ning luar negeri. Sing tahu sapa? Lah timbang kowe putih merongo saulane Hong Kong e nggih apa? Wabuk lambemu engko. Oh, wong mbok yo dijumbuhne paling tidak kaya aku lho wedakan tipis-tipis e ketok putih. Lah nek awakmu ebah ngenyek perkara wedak-wedakmu karo wedake karo mbak-mbak penyanyi ngene iki. Dene mbek aku ora ana apa-apane to, Mas. Kok kelincipen lambemu kok kelincipen iki lho. Lah mbak-mbake penyanyi pesinden ibu-ibu wedake rego larang kok paling tidak Sari Ayu Martha Tilaar Viva kosmetik Latulip. Wedak kuwi wedak apa to lele? Ngenyek sponsor TV, Mas. Wedak apa? Bedak pons. Wajah hitam jadi putih lho. Bedak kuwi. Wedak apa? Bedak pons. Wajah hitam jadi putih. Lah ki kok gak putih? Iki rapon Mas. Apa? Kliwon kok. Wedak ngalih pasarane lho. Wong e mbok yo sing jujur. Nek wedakan ya wedakan, nek ora ya ora. Lho Pak Kadhe seneng lah awake dhewe ditimbali rene. Ngapa? Aku mangar dikai hadiah. Apa iya, Mas? Wah, matur nuwun Pak Kades men dipari. Eh, Bu, matur nuwun. Nggih, wis cantik e. Ah, jan. Wong ayu untune gingsul. Nek mesem manis. Kaya bojoku. Lah nyapa? Bojoku ya gingsul. Pira? Sak cangkem. Kae merongos ya celuk. Lah ya karep ngomong merongos ora mentolo. Wingi gegerno masjid. Gegerne wong sak desa. Heeh. Lah nyapa? Lah wong biasane nek salat magrib kan nggo sajadah, Mas. Kuwi lali. Lah kok pas salat baru dike sujud lho, untune nyantol karpet, Mas. Baru dike ngatuk ni wong bengok ana wong mangan karpet lho. Ana wong mangan karpet. Sombeh neh ketokan gulune. Dadi ben ra duwe ndas. Bojo wong kok iso bojo iki tetali mangsa kudu dihargai, dicintai kok iso. Sunatan kene iki, Mas ya.
Pak Kades lho arep menehi hadiah apa? Lah ya kuwi ora mbak sepeda. Aku mau di SMS lho karo Pak Kades. Apa, Mas Yudo, nggih Pak Kades, Pak Wajib nggih. Nggih, wonten dawuh mengke nek kundur rampung kesusu badhe kula paringi oleh-oleh utawi hadiah. Matur sembah nuwun Pak Wajib. Aku karep awakmu arep ditukokno blangkon. Jan, matur sembah nuwun. Aku ukuranku 57. 57? Iya. Gedhi Mas. Iya, ukuranmu pira? Aku 55, Mas. Jangkrik. Enek sing ngrasani. Enek sing ngrasani. Ngapa, Mas? Dari sirahmu kaya bluluk. Bluluk napuk lambemu lho kaya. Wong sirah kok modele kaya ngene apik lho. Walah sing kurang ajar malah pake kuwi to. Ngapa? Sirah kok kaya kijing ngene jare. Sampe kok kijing iki? Maesan tak ra kijing iki. Sirah kok modele kaya ngene apik lho ya ampun. Lho. Kok ya muni to. Wong aku gak muni lho sirahku. Ora muni bareng gonmu kok. Lho, muni aku gak muni lho. Apik ya, nggo tabuhan kenek. Getuk asale saka telo, bar ditutuk engko bayaran piro? Lah. Sing arep bayar ya sapa? Rupamu mantep lho mike kuwi. Ora kaya biasane mantep tenane. Keringete kaya solar. Ya bocah kok iso. Kene lho rada maju kene wong ben ro. Mbantukne aku maju. Ora rai bibu seneng lho karo nyawang sirahmu. Ya ampun sirah kok apike kaya ngono to. Mbah sing lambe biru lho. Mbah sing lambe biru malah seneng lho. Ah, pengen modele anu, pengen ngidoni. Nek didoni ra ora ndas kaya pengidon lho. Nyapu yo ben wong anane ngene iki kok. Wong kok iso. Iki lah wadhe menghibur. Betul, tur iki ajate sunatan. Sunatan, sunat kuwi wajibe utawa kanggo wong lanang soalé membersihkan najis ben akil balik. Lah, iki menandakan sugih wong lanang iki kaya ngene iki, Mas. Sugih wong wedok goblok. Wong lanang karo wong wedok sugih wong wedok. Ya sugih wong lanang ta, Mas. Aduh kok kelincipen kowe medhun ditapuki karo mbak-mbake kuwi lho engko. Lho ki mudhun tewapi karo lilike lho, ngelokne wong lanang. Sugih wong wedok, wong lanang, kowe roh batu bara. Kowe roh minyak bumi. Kowe roh gas alam, ngerti? Kuwi asale saka ndi? Saka bumi. Bumi iki wong wedok ogek enek pakmi. Bumi wong wedok pakmi gak enek, sugih wong wedok. Lah tapi minyak bumi batu bara asale saka ndi? Bumi. Lah bujukuke gawe apa? Dibur. Bur kuwi sing duwe wong lanang. Wong wedok ora duwe bur. Isih sugih wong lanang, Mas. Lah tapi saiki jalan-jalan yang Tulungagung Trenggalek akeh sing gawe jalan wanita. Apa? Jalan Kartini, Jalan Cut Nyakdin, Jalan Cut Mutia, kabeh gawe jenenge wong wedok. Lah nek macet, macetnya apa? Liwat dalane wong lanang. Jalan apa? Jalan tol. Wong wedok ora duwe jalan tol, Mas. Jalan tol jalane sapa? Jalane wong wedok, wong lanang. Lah nek wong wedok jalan til. Macet sing duwe sing ya kalau kae jenenge srintil lho. Wong cengengesan ngono lho rumangsa.